Yo byo, saiki iso dodol angkringan, buka angkringan to? Gak angkringan piye to? Yo iki lho sing tak dol iki nggo angkringan, ora buka angkringan. Oh, iki nggo angkringan nggih. Ning pawon-pawon sing saiki ngono kae. Wis lengkap juga ada nggon gula, nggon bubuk, nggon apa susu ya kene. Susu berarti sama Dik, gekno wedang langsung mbok cawisne mbek lungguhne kene iki. Iya ta, penak ta. Wis ana racine barang kene. Sik geger, bojoku njaluk paket sing minimalis sing koyo Casaki saiki ambek meja madang. Oh, sak meja madange. Mau minibar iki lho. Ya, iki minibare, iki nggon madang iki. Lek kaya penak lho. Be, Nggo nyenuk iki ya wis apa jenenge meja makan masa kini re. kayak marmer tenan iki. Marmer tenan to. Kuwi empuk lunggane iki. Ya empuk, sofa no lunggane lho. Rong barang iki piro? 4.500.000 ae, tak kei loro iki. Minibar ambek meja makan estetik iki. Loro minibar meja mangan wis. Piro? 4.500.000 ae. Nah, cara pesene piye? Cara pesene Bojoku ben mling dhewe wong ini Hongkong ngono lho. nah, penak malah diklik ning isore bio profile Ki Furnitur wis enek weane. Wis enek. Wis enek. Lah iki ngene, barang sakmene gedene sakmene akeh apa kirime larange mesti gak bloko. Mbok kon ngeterne neng ndi kok ongkos kirime larang ki? Omahku ke Solo baru ngono lho. Solo baru. Ya. Ki Furnitur ki ora enek jenenge ongkir. Jawa Timur, Jawa Tengah wis gak enek ongkire. Madura, Jogja ya wis gratis. Bayare piye? Bayar COD. Yo ya wis. Bojo loro lagi bayar. Bojoku ben meling dhewe ning Ki Furnitur ya. Yo, sip. Kelompokmu sing mbok idam-idamke iki. Pawon iki lho.